dicokot nyamuk demam berdarah, Truk. Oh. Dadi habine medun ya iso ora apa-apa. Aku paling ra seneng nek anggere ana wong sambat behane medun. HB. HB tendang. Ih kowe. HB yo trombosit darahku lho. Wah, Bagong pirane bosok. Tendang sisa. Kok ora dunjukke. Kamu trombosit kok pun ngunjukke ora. Yo kaya ngapa, Mbak? Agnesia Nandasari. Ya ora apa. Diet lho, Pak. Diet apa isih? Oh, kula maem kentange jenengan lho. Ya modar ora kowe. Kok dadi kewanen kowe? Wong urung panen aku ae somong to. Sok samangsa panen kathokku suwe kentangku metu kuwi. Lha wong cepet Pak ten meja ki. Ah urung metu kok wis tak emplok. Lah wong dicepake lho, mosok ya ora dimam. Ah iya kok sing tak pangan kok isih sing ana kulite. Ah iya. Sing ngoncekan ra ana to. Heeh. Kula seneng sik rada ireng-ireng ngono. Karang ya ling godhog ki banyune kurang. Heeh. Mula terus rada gosong digoleki empuke ning banyune kebacut entek. Ayo kaya digarang nang nggon aluminium. Iya. Ning ya pancen ya legi ya, Tru. Iya, kulit kenthang ki legi nek ireng. Heeh. Iso kaya nggo tambah rasa. Ah iya. Ya wis ra apa-apa. Ya sesuk tak cepane nen aku keseneng. Monggo, jumeneng. Ya. Ha iki urut kok iki engko wis beres pokoke engko lali janjine iso ditembangke Mbak Lian Sindu. Oh iya, wah iki arang-arang muncul iki. Lagi bengi iki iso sowan utawa rawuh ning wayang Jlimen. Dicokot nyamuk demam berdarah, Truk. Oh. Dadi habine medun ya iso ora apa-apa. Aku paling ra seneng nek anggere ana wong sambat behane medun. HB. HB tendang. Ih kowe. HB yo trombosit darahku lho. Wah, Bagong pirane bosok. Tendang sisa. Kok ora dunjukke. Kamu trombosit kok pun ngunjukke ora. Yo kaya ngapa, Mbak? Agnesia Nandasari. Dian mbok kondo anu Truk apa? Apa jenenge? Sadar kondisi. Iya. Aku semelang nek rampung Covid iki sesuk terus indonku bebe banget. Ah iya. Siji tuku seragam meneh, loro panggunge dadak jembarke. Ah iya. Ya ora apa. Diet lho, Pak. Diet apa isih? Oh, kula maem kentange jenengan lho. Ya modar ora kowe. Kok dadi kewanen kowe? Wong urung panen aku ae somong to. Sok samangsa panen kathokku suwe kentangku metu kuwi. Lha wong cepet Pak ten meja ki. Ah urung metu kok wis tak emplok. Lah wong dicepake lho, mosok ya ora dimam. Ah iya kok sing tak pangan kok isih sing ana kulite. Ah iya. Sing ngoncekan ra ana to. Heeh. Kula seneng sik rada ireng-ireng ngono. Karang ya ling godhog ki banyune kurang. Heeh. Mula terus rada gosong digoleki empuke ning banyune kebacut entek. Ayo kaya digarang nang nggon aluminium. Iya. Ning ya pancen ya legi ya, Tru. Iya, kulit kenthang ki legi nek ireng. Heeh. Iso kaya nggo tambah rasa. Ah iya. Ya wis ra apa-apa. Ya sesuk tak cepane nen aku keseneng. Iya. Caping gunung nggih, Pak. Caping gunung? Ya. Sik tak ndelok jame no, rasah. 20.59. Apike langsung wae. Ya, ora usah nganggo bawa. Iki soalé wektune Tlimen iki 2 jam. Iya. Kancane do 4 jam kok 2 jam. Oh ya ora apa-apa kok. Menyajikan sesuatu itu kalau hanya sedikit itu penonton akan menjadi kurang. Oh, ini nek kebanyakan ya mangan soto ini nek sithik monggo rasane enak. Wah, wong iki mesti endi nek sesuk nek ngono. Oh, mangan soto
Ya kari dhewe-dhewe le ngolah kok ya terus. Ya. Langsung. Heeh. Ya kaya ngapa? Mengko aku selakar kepengin liyane gek do nembang e. Iya, mangga. Dek jaman berjuang jorok elingan nganti bingung ngantos li arep genjlengke ya. Lah ra ngantos biasane. Hah? Ora
ora kaya biasane. Ayo nek ngono-ngono terus ndak monoton. Ah iya. Ayo. Cah prigel-prigel. Sing prigel apane? Ayo seneng ya. Ya, kagem para bapak-bapak, utamane penyanyi Bapak Purba saka Petrus Sidang Gresik. Ya, wah matur sembah nuwun Truk, wis kepareng miji karo ya kuwi awake dhewe sak rombongan. Ya. Ya. Iki mau caping gunung. Ya, saiki genti Nyidam Sari dhisik. Oh ya, Nyidam Sari sik. Nyidam Sari sing ngaturake Mbak Orisa Widyasari. Ya. Pamundutan saking Departemen Penjualan Korporasi PT Petrosida Gresik. Oh, saka Departemen Penjualan, Departemen Penjualan. Mbak sapa jenenge? Orisa. Ya. Ayo, Sa. Sian wis. Pripun ta? Ah. Sindenku wis. Wah, ditelek sawangke sting telekuk ra karo-karuan. Ayo. Nggih, Pak. Ayo lockdown nang omah iki terus ora digawean apa-apa ping men gulang-gulung momong anake momong. Dadi lemu tenan. Ah iya. Nyidam Sari iki apike nganggo bawa nek Nyidam Sari. Ora patek dawa ka, Truk? Ya. Ora patek dawa ning ajeg. Ah iya. Nena nena. Ya. Dawang bagus. Yo, suarane wis jan saiki saya seru. Iya. Ayo wis kita suarane wis tidak untuk bekerja beberapa bulan dadine wis wong bagus. Kuat nggih, Pak. Kuat. Ora kuat becake. Dijengking anu dijentitke. Lek nek iki mulai ngomong kleru yakin aku ora goro. Kula seneng ngeten iku, Pak. Wah. Ngopo iki, Gong? Ora apa-apa. Anake wis loro e. Wah ta? Heeh, sing mbarep jenenge Yusuf. Sing nomor loro lagi wae lahir. Sapa? Sapa jenenge? Zea sapa? Arzea. Niwayangsih. Oh, kok nganggo jeneng wayang iki. Ah, sing jenenge aku wong ya njaluk jeneng karo aku. Arzea. Paringin nami. Senuk aku ngono. Pak sing sae ya. Arzeani Wayangsih. Wah langsung ditulis karo. Ah bojone radang arep dijenengke sebelah. Ah iya. Karo sapa bojomu jenenge sapa? Predi Silitung aku kuwi. Edi.
Somring wak mami. Ya ming kajek sithik Reng. Ah iya iki rong channel 10.000 penonton. Ya mau bengi 11.000 penonton rong channel. Ya. Ayo disengkake men ngoyak tekan 11.000 penonton rong channel iki. Heeh. Kok ngono ora tok sebut. Aku ya ndek channel. Ayo ditentan iki channel Dalang Sena iki meh 8.000. Heeh. Channel Kisah Nugroho meh 3.000 sing nonton. Heeh. Channel Ketua Pemuda Karanggadempel 30 penonton. Kuwi jarene digaweke nok ndak do lunga. Oh. Udus kowe. Mangkelake kan. Mangino. Apa gong mangino? Menghina kok mangino. Ya. Besok kapan? Pripun, Pak? Baleni, aku ora seneng kok. Lali pelajari. Diajari. Besok kapan katekan? Besok kapan katekan? Ngajari kok terus-terusan. Ming pisan iki kok. Ndak lali Pak apa hari? Besok kapan katekan? Jejer lan wong bagus. Aku jane di dalam sari iki ra seneng ning gandeng saiki wis ngerti cakepane sak tenane aku dadi seneng. Bojoku anggere karo masak kae jejer lan wong badeg. Aku mak prempeng wong badeg kok arep tak seneni catetane ngene lho Mas, catetane. Oh iya badeg ya. Lah iki ternyata bagus ya, Tru. Wah iya asline jejer lan wong bagus. Jejer wong bagus kok bangga. Bagusane rambut gawe. Apa betul arep nyawang rai, ha. Tangi turu arep ngelelo-lelo rai. Pun. Wis. Lah demit ki. Umpamakna yen nah kodha. Anjen netizen iki manut karo aku kok. Begitu aku, yuk dicapai 11.000, iki langsung but. Heeh, ya manut. Tanpa prau sasadara den pepetri nyidam sari Mara ya. Wah, coba kayak ngapa? Upama Sri Sitere. Iya, Sitere wis dicekel. Ora kuwatir kok. Tete Pak Katno kok. Sitere sapa sik nyiter? Pak Bungki. Oh, Pak Bungke. Lah apa-apa nek Pak Bungke pancen iso tenan. Aku jan kuwatir nek cekel Katno iki. Lah pripun to? Adi gendreng e. Upama siramu entreng. Katno, iki nyidam sari dudu lagune Dul Sumbang aku ya. Ya.
gunung. Iya. Eno dasare sik njoget Mbak Orisa sik ngendang si anak hilang. Ha iya. Denko. Ha iya. Wah wis muncul meneh iki penggebuk kendange wis telu meneh terus. Ya iya. Heru Wahyu Denko. Iya. Komplit iki. Heeh. Iki wis mulai 11 lho iki pengrawite. Heeh. Iya ketoke tak kompliti gamelane akhir bulan. Heeh. Anggo perayaan. Perayaan apa? Ya mbok menawa. Ha iya. Yo gentenan saiki sing saka Kebumen kuwi rek. Tandangono kuwi sing iso basa kono. Arak kepiye nah? Kuwi Gunung Kidul. Kuwi Gunung Kidul. Yo iya. Iya lali e. Sing jeneng arak kepiye neh kuwi Gunung Kidul. Nek Kebumen ora kono. Aja kaya kowe nyonge lagi ngapalne iki pada menang disit ya, pada menang disit aja pada bawel. Nyonge arep menyapa Mbak Klian Sindu. Ya. Bagong nek